Wis oleh. Seneng wis tak wiwitane. Diwiwiti. Engko jono acara dor bareng. Iya. Mumpung ijeh rame. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah. Bismillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wala quwata illa billah amma ba'dah. Sagung para rawuh kakung sumawana putri bapak saha ibu ingkang dadi kinurmatan para sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas saha lebda ing pitutur ingkang tansah kawula pundhis danten sabda pangandikanipun para pangemban-pangembating praja satriyaning negara pinuju nglirsi wonten ing tlatah Dukuh Pancamulya Desa Gadudra ingkang kula taati sedanten aturan ugi perintahipun khususipun ingkang nembe menggugati panjenenganipun Bapak Sahid Parmono sarimbit Ibu Susmiati ingkang kula dherekaken sedanten niat lan hajatipun dalu punika keparengaken kula kekalih badhe nderekaken nepangaken nami kula wondene nami kula Ki Tembem parandene kadang kula menika Ki Pentul. Dalu punika kumawani ngadeg sak ngandhaping trata Krambat Agung Pinaturata saperlu ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Sukar minangka pangarsa seni barongan Singa Anggara Muda ingkang midya saking tlatah Dukuh Pancamulya. Bapak Sukar pikantuk amanah saking panjenenganipun Bapak Sahid boten sanes ing babagan pangruwatan ngangge dasar Bapak Sahid anggenipun mangun bale wisma wonten Madyapada kaparingan amanah saking ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang arupi putra cacahipun 3 mijile lanang kalih wadone setunggal duweni anak lanang loro wadone siji mbuh ning didununge jarene kapitung bocah durga sengkala iso ilang kelawan sirna kudune dipurwakala pramila kanthi niat ingkang tulus lan ikhlas Bapak Sahid sarimbit Ibu Susmiati dalu punika badhe ngadani pangruwatan sesarengan barongan Singa Anggara Muda. Rampung iki. Wis, alon-alon sing kepenak ngono lho. Wis rampung tak ngandani wong kae lho. Oh, ya Mbah Kar ya. Iki pun rampung Pak Sukar sing gadah damel pundi tiyangipun. Monggo Bapak. Nanging ngene. Piye? Suaramu ki tak rungokke bener nanging isih swara manuk brenjak. Oh, ganter-ganter. Arep ana tamu Kakang. Monggo Bapak. Assalamualaikum. Monggo. Mbok potret iki, Bos. Ngeten Bapak. Kula wau pikantuk amanah saking ngene Bapak Sahid Parmono. Parmono nggih. Niki ngeten putranipun gadahi putra niku 3. 3 nggih. Nggih. Turene kagungan klilip. Oh, Mbok menawi
sesarengan kalian Singo Anggara Muda mugi-mugi klilip menika ical nggih. Insyaallah. Dipun ruwat kanthi selamat lir ing sambikala mboten manggih setunggal bala alangan punapa-punapa nggih. Amin nggih. Nggih Bapak. Sampun kula pasrahke dumateng panjenengan sami putra ketiga menika niki wajibe niku aturke mriku sing gadah sak Mbah nggih. niki wajibe kangge nindakaken kewajiban. Kewajibane matur nuwun mugi-mugi Bapak dalah ibu sak keluarga tinambah rezeki ingkang langkung kathah barokah Bapak nggih. Nah terus niki kula tampi niat gajitipun Bapak Syahid Pramono sak keluarga. Nanging ngeten Bapak nggih. Kula panjenengan manusa lumrah niku mboten kagungan kegiatan napa-napa. Monggo sareng-sareng nyuwun ridhane Gusti Allah. Mugi-mugi kajat panjenengan dipun kabulaken kanthi keluarga ingkang tentrem, murah sandang, murah pangan, pun paringena selamat donya nggih slamet akhirate, dipun paringena panjang yuswane, sehat sedaya keluargane, lan mugi-mugi tambah iman Islamipun Bapak nggih. Nggih nek ngoten sawetawis kula ngruwat mangke Bapak kali Ibu nderek ndedonga Bu nggih, Bapak nggih. Sepatus pangruwatan menika lelampan selamat awal ugi akhiripun. Nggih, panjenengan jagong napa kondur? Enak Bapak Syahid niku kersane teng mriki nanggo putra-putranipun. Mboten nggih. Lah nek kula niku kondur. Panjenengan nggih bener nggih. Monggo pinarak Bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakang Tembem, Dol, kowe lan aku ki mau nampa kanugrahan sing gedhe banget. Iya. Mergane kowe lan aku wis klebu puluhan taun, eketan taun durung tau momong bocah kaya ngene iki malah diparingi titipan Bapak Syahid Pramono sak keluarga. Lah iya, nek iki mau tembung dititipno, berarti kowe lan aku kudu mbudidaya. Ya sembarange. Ya. Iki mau serene kowe lan aku tanggung jawab kon guwak sekertane. Saiki aku golek cara. Carane kowe lan aku nyelamur jengen. Sing kowe dadi nini legaya aku kaki legaya. Kaki legaya. Lah putrane 3 sing kakung nggih. Mas Yuda Pratama adalah dia Ayu Resnu Tegar Permana niki wadon niki Bapak lanang dadi lanang kalih itu setunggal. Lah niki dia Ayu Rizka Octavia niki tak jenengane Joko Jelagur kaki Jelagur perawan Jelagur. Ngene Dol. Piye? Lah iki nek anak-anake wis mbok kei jeneng kanthi cetha ya cetha wong sing lanang Joko. Sing wedok perawan. Lah sing ra cetha ki aku. Iya aku ngerteni. Lah aku ngene iki mbok undangno Nini iki piye? Upamane wadon kok brengosen kok ora macem. Saiki ngene, Kang Tembem. Kowe mlebu ning sanggar pamujan ndedonga dadi wong wadon sing ayu. Ngono karemu Ayo tak supaya engko cepet entuk gawe, aku njaluk pamit. Tak rewangi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mlebu omah piye salame nangis sakjroning atiku nalika sliramu apa sliramu ra krasa
jaranan jarane jaran kece jaranan jaranan jarane jaran kece Singo Anggara Muda jaranan jarane jaran kece jaranan jaranan jarane jaran kece ngamuklah mbok menang Kasetya satu tak anteni nganti saelemu Astagfirullahaladzim salah menggeh lho kene tak nebak ngono Asik tak parani among nuruti karepe ati sakno kene lho ikatanmu
ninggalake aku nendalatiku lo tumetes nelasi pipiku yen pancene ora tresna kaya kandha sing ngeprak saja kerek sakno diajar iki aku ora bakal ngandeli mandek mandek dhewe buat diwujudke tak derekke len ndedonga kaki ya rewangi rawan ngeblat kula ya bismillahirrahmanirrahim ate kaji kujuk lemah ping 3 jumbuhake kadange tuwa Joko Jelagur pelawat Jelagur kaki Jelagur ger mutmainah amarah supiah halu amah jumbo ning alam donya ger ayo aja dumeh ayu njur kowe gemayu aja dumeh ayu njur kowe gemayu anakmu wedok ayu ning ora gemayu Siti Fatimah ayu ning ora gemayu aja dumeh bagus njur kowe gemagus aja dumeh bagus njur kowe gemagus Nabi Yusuf bagus ning ora gemagus Nabi Yusuf ganteng ning ora gemanteng tahu deh bener ngerti telapakane wis kenal kok walah tongger kirek ki jerone jenenge sapa lah kok alah le kowe ki dikenali wedok-wedok kene ki oke kok gering kari patak to ya Gusti lah wong cah wedoke ayu-ayu kok dhewe tukang syuting lho ya ora lemu-lemu lho lemu-lemu ngono kae geringe ra umum Masya Allah iki mau sing numpak pit mau to sing numpak pit di sing nggawe helm Det kirek kok iso koyo ngene kok mbok meneng ngekul sosor anu bokong iki nek ngekul kowe wani nyosor kalau sing kudunge kae biru dongker aja ger iku dagangan niku iki kirek kok senengane ndilat-ndilat mulane hati-hati benek perak-perak aku seronggot malah kaki lege ye Nini apa kabeh iki mau ana jenenge kaki apa ya ana werdine ya ana werdine kaya ngono kabeh iki mau sing werna-werna ngene mau sifate manusa kabeh oh kaya ngono coba kae mau jenenge siji sapa siji sing iki Sofia Sofia bocahe
ngalelah. Ngalelah dikeilah ora ya lah. Nek ora kebangetan. Nek ora ya kebangetan. Sing iki Branang kuwi abang, amarah. Abang Branang, amarah tegese wong sing kakean su. Sing arep nesu ya wong abang ini iki. Oh kaya ngono kuwi. Lah sing iki sing iteng iki ya. Sing ireng kuwi mau kok jenggruk wae ya apa madang. Warkeng. Wargen to. Ana balung-balung kono mau dipangani kabeh. Sik. Rupane kok beda dhewe saya jajal delok tak roh raimu aku. Lah rupane nyawangen kaya wong wedok kae lho, rupane kok ngene dhewe. Lho kandhan. Seneng jerone apal kok. Oh jerone apal. Lah kae sing sing kuning Mutmainah. Mutmainah. Masya Allah. Lho nak mut kok iso ngogal lho. Lah kuwi nak roh barang ngemut-ngemut ngono ki seneng lho. Ajur iki aku. Lah barang mut. Enak mut kok aja dawu ngono to. Mutmainah. Masya Allah iki. Mutmainah. Taman. Ajur. Kowe lho matane mbok ora roh kowe. Mutmainah. Ora mut ngono ora ya. Mutmainah ki tegese apa ki? Mutmainah kae diweki ya apik ora ya apik. Ngemot barang sing ora genah. Saru meneh. Lah kok saru meneh sampean kira ngerti to? Jajal apa dununge sing ngemut barang sing ora genah? Pak, mutmainah kuwi tegese ngemut barang sing ora genah, Pak. Ning ora usah kuwatir, Pak. Ngemut kae kaya slompret. Slompret kuwi dimut. Lah napa jenengan apa jajal aku tak krungu? Lilin. Es lilin. Bener. Nek es lilin dimut ora kena ancen dimut bapake. Heeh. Nara dimut yo ancen ketumplek to, Pak. Bokong tekan kene. Astagfirullah. Kalau Ndet perawan iki ancen ngene iki, Pak. Perawan ki bokonge gede wong urung tau kambon. Dadi jeber ya. Sik kok prek aku dipreke. Sampeyan ora percaya to, Pak? Iki bokong asli, Pak. Ya Allah, Pak. Iki lho sing mendina roh. Bokonge penceng mergo lek turu ki ngiwa terus Pak dadine penceng. Aku kok eram ngemake bokong penceng. Sik penceng sing kene apa sing kene? Sik coba bokonge sing penceng sing kene apa sing kene? Wong perawan ki ancen bokonge gede lho Pak kok penceng. Perawan jahitan, Pak. Jahitane ping 7 lho Pak iki, Pak. Nini legi ya. Lah sing siji ki mau iki iku kewan kelangan aku bundet kae. Bundet. Iki kok ngono piye? Nek pas wektu. Sik kok ngono ki piye? Tegese piye ngono? Lho kok ngono? Ki tegese piye? Oh ngono to. Wong tuwek ora roh kok. Nduk lah. Oh alah. Ngono. Kurang ajar. Kowe kok disudo barene, Mbak. Walah iki kancamu dhewe iki. Oh, tahu deh. Kok ket mau celak-celok wae. Lah iya. Nini. Piye to ki? Iki bundet kae ceria dhewe. Saiki bundet kae kanggone wektu aku arep tetani kae dhewene tajak nggudak mara bangsa tikus. Bangsa kaya ana celeng barang ngono kae saiki dak celeng karo tikus. Saiki karo tikus. Nin lega ya. Piye ki? Sakwise iki kadange tuwa perawan jelagur Joko jelagur kae jelagur wis jumbo ning alam donya. Saiki aku arep tak takoni ya. Coba takonono sing ndi ki sing wangsulan ki? Lah wis angger gangge-gangge ngene iki ya. Ndang wangsulan ya ki. Amarah supihaul amah lan kowe bondet. Ngene wae kok bancaan. Kaya ngono kok bancaan. Saiki ngene. Kowe tak jumboke ning alam donya, aku mung pengen ngerteni kowe. Kowe ngakoni ndek kadang anom Joko jelagur, kaki jelagur, pawon jelagur apa ora? Wis kenal kabeh. Coba sing ndi coba salaman. Ana salaman. Ayo salaman temek, ayo. Sing ndi kadang anom. Oh iya terus dine. Salaman to ya salaman. Salaman lah. Baru ndu apa urung ki mau? Nah, kaya ngono kuwi. Lho sing sitok. Pak iki ora tunggale kok ora. Ibu ki. Aduh, ibu ki wedi lho, mbok kaget kok. Oh, kowe iki rek kok ayo mboke wedi. Ngono. Kowe nek wis ngerteni iku tepung karo kadangmu anom saiki aku pengen takok neh njaluk sabiyantu kowe. Kabeh sanggup? Nek sanggup kadangmu iki lagi nandang Sukerto.
aku njaluk pojok omah papat kejaganen kowe kirek ning kiwa tengene kadang manom. Ayo mangkat saiki. Oke nih. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.
Sophia amarah halu amalan metu nangger. Lah kok juga kae iki jane enek apa to? Kene. Coba ndang matura kene enek apa lho? Kok kowe juga kae lho. Lho. Lah kancamu kabeh ki mau nang ndi wong papat kok gak enek kabeh? Lho. Sophia amarah halu amalan mutmainah mau lho, Bondet. Oh iki apa? Alah, lah tak goleki kok malah. Oh, lah ya. Lho lah mlakumu kok glenuk-glenuk iki ngapa? Apa kuwaregen apa luwe? Oh, kuwaregen. Kuwaregen madang. Oh, alah. Lah kowe mau ki do Yo. Piye? Saderenge matur kula nyuwun ngapura. Lah kok njaluk ngapura ki jane eneng apa? Lah oleh teko kula rodok randat. Nggih macet yo. Lah kok macet ki apa ya ana dalan cor-coran apa piye? Mboten dalane kasar kula kesandung grungkep kok irung kula ngantos dekok. Layak irungmu kok nganti jeber mendhuwur. Lah nggih lah niki papak. Oh alah. Lah iki mau ki jane eneng apa to nggir ketoke kok mau ana pedhut lelimengan ana sak nduring payon kae mau lho. Aku mau ki iso keturun lho. Nggih ora reti kula niku. Pokoke ngeten retine kula niku. Piye nggir? Kula wau nampi dawuh jenengan to. Heeh. Kon jaga. Jaga bojo omah papat. Lah nggih. Dateng awengi weteng kula ngeleh. Ngeleh banjur? Madang. Lah madang kae mau kamangka lek ngliwet sithik iki. Lah weteng wareg kok jebule iki kudune turu ngantuk mawon to. Oh, kowe mau bar madang banjur kowe keturun. Nggih. Mergo kowe mau wis wareg terus turu. Nggih. Oh alah. Lah dirubung lemut ya ora iso. Oh, dirubung lamuk. Lah nggih nglilir malih. Kula eling nek kula niki ken jaga lek kula tilik adine kula dolanan teng pundi ngoten. Heeh, kowe mau dirubung lamuk banjur eling karo anakku kae mau tetelune mau to? Nggih. Heeh, terus banjur kula padosi teng sentong-sentong nggih mboten enten. Lah tegese ra enek iki terus kepiye? Nggih mbok menawi dolan metu. Dolan metu lah apa ora mau goleki metu? Lah njaba kula padosi kula nomah wetan omah nggih pun.
Lah wis mbok goleki ketemu apa ora, Nger? Ngarep buri ngisor dhuwur wis tak pokoke kula duduk nganti ngisor jero ora. Lah kok mau duduk ki rumasane dipendhem apa piye? Nek menawa kaya telo. Oh, lah terus banjur ki piye ki putraku tetelune, Nger? Cethane anake jenengan niku ilang, Yung. Lah! Putraku ki mau mergo saka ngomong, Nger. Nger Sophia. Amarah lu amalan mutmainah. Kok ora ana gebuk sing gedhe ya? Sandal-sandal. Monggo, gebok kalih salon niku ora gedhe. Kok gebuk kok karo salon ki apa ya ora lara tak bleki salon. Kok untel-untelan iki ngopo? Iki banter mawon, Yung. Kok iso untel-untelan? Banter. Iki lho ngopo? Banter, Yung. Sik. Iki takon sing apik. Anakku ki ilang saka ngembanan kok kowe malah do ingkel-ingkelan kaya ngono ki. Jane ki ora patut. Banter mawon, Yung. Pun kelenger nggih monggo niki. Mriku nggih. Aku ngrasake wong 4 wong 5 njogo anakku trimo 3 glintir kok ora iso kejane iki kepiye to? Nger Sophia. Dalem. Amarah halu amahlan mutmainah. Upama kowe mau tak patenono ya bakale mati. Aku ya mesake. Matur nuwun. Kabeh ngono ki mau sing luput ki ora awakmu wong 5. Lajeng sinten? Sing luput kae mau kaki legi ya, Nger. Bapak ya nyene penggihane ngono kok. Aku ngerti yen to kowe mau kabeh wong 5 disidikara dadi badan wadah. Ah, nggih. Mbok menawa wae kae sing nyidra putraku ki bangsa alus tak kira wae kowe ora ngerteni ana ngendi papan dununge putraku tetelune, Nger. Kersanipun biyung kados pundi? Ngene wae ya, Nger. Ayo padha ndedonga, nderekno simbok kae ndonga supaya kaki legeye ndang kondur. Ngoten. Heeh. Aku kae jeheleng welingi karo kaki legeye. Gek jaman mau karak weling kelawan aku, yen to ana bebaya apa wae sing ana ngomah sing ora bisa ngoncati, ngejuka lemah kaping 3 kaki legeye bakal kondur. Ayo Nger padha ndedonga. Monggo yung kula nderekaken. Kaki legeye kaki legeye. Panjenengan ampun tuga kalian kula lan putra kula gangsal menika wau kaki legeye. Wis kabeh mau krana aku tresno aku ora bakal nesu. Kaki legeye. Piye Nini? Putramu tetelune kae mau merca kaki legeye. Ilang. Aku mbok kon ora nesu. Banjur krungu nek anak-anakku kuwi anak titipan kok nganti ilang. Mutmainah amarah supiah halu amalan kowe bondet. Kowe mau kondo sanggup. Kula saguh tanggung jawab. Dadi kowe wong tuwa-tuwa tuwas. Kaki legeye. Piye Nini? Kula rak sampun matur wonten ngajeng to Kaki. Piye? Yen to ampun duka kelawan putraku gangsal menika wau kaki legeye. Nek ora ana jalaran kahanan kaki niki. legeye. Anakmu 5 kabeh kae mau wis sidikara dadi badan wadah. Lah terus Tak kira wae putraku kae mau tetelune dicidra karo bangsa alus. arah supiah halu amalan kebondet. Mo kowe iki tak besuk dadi badan halus neh. Ayo ambeten sapa sing ndro kacamu? Kaki legeye. Aku tak nyuwun pamit kae aku ndedonga nang sanggar pamujan ya Kaki. Oh, iya. Supayane putraku ndang ketemu kaki legeye. Aku mau tinggal dhewean. Nini, melu dudunga lo ya. Loh. Bondet. Loh. Lah. Ya Allah Gusti. Sing digawa kaya apa? Bondet. Ayo. Amarah gonen rene amarah. Ayo gawen rene. Lah. Cedak sithik. Ngene rak kanggo. Ora salah meneh. Lebonono go garbane.
nego garbane marang kadang itu nanging tansaya bringas malah kudu ngabruk wong. Saiki bakal tak takoni mbok menawa dhewe iso tata jalma. Bismillahirrahmanirrahim. Tejo Suluksana kang karakaten. Hei Kisana. Nggonmu klosat sak kisaring pereng sak dhuwuring pereng. Ganjel kok dening krikil malang kok dening ngono. Ayo yen pancen kowe tedhak sumber wis mati gak jawab takonku. Sapa kowe Kisana? Jagat dewa wasesaning Bathara. Jalma menusuk. Ya, tambuh kowe marang aku. Tambuh karo kowe aku. Rungokno piwangsulanku. Ya. Ora ana loro go telu satriya gunung Srandil mung siji. Bathara Kala aku. Oh, kowe kang aran Bathara Kala. Nek pancen kowe Bathara Kala aku takon karo kowe. Apa kowe sing nyidra putra-putraku Prawan Jelagur, Joko Jelagur, Kaki Jelagur Bathara Kala? Sadurunge ndak wangsul kepengin ngerti sapa satemene ya gini. Kowe tumindak kurang toto marang aku. Malah kepara nyandak lan keparatanan sapa kowe. Ya, kenalno aku Kaki Legeyeh. Kene jenengmu mung Legeyeh. Ya, ora nganggo ndak tutup-tutupi ora tedhe ngaling-aling aku sing gaglak anak-anakmu arep ngopo kowe. Ya, nek gambarmu nesu ngarep gedel Bodowani. Nah ini nek pancen kowe ngakoni gaglak putraku kabeh. Ayo aku njaluk dongenge. Kanthi senenge ati ndak kandhake ora kitang sesithik. Amur laku nyelamur jengen. Aku menuh Adipati Pendul. Aduh. Krungu jengene Pendul. Banjur kowe doprok moplok awakmu lemes bodho dayung. Layak-layak atase bocah mung sekepel tak gaglak malang kaya ndoning telakku. Tak kemah-kemah ganjil kaya krikil ning cethakku. Reh ning anakmu sakjroning cangkemku karepmu piye saiki? Bathara Kala, upamane arep mbok kemah-kemah 1000 dina legane ngatur ora bakal kolu. Aku njaluk tulung anakku utahno kanthi jati temen Walaya, walau temen jati kowe njaluk apa tak pinangkani? Waton aja njaluk medune lintang karo bulan Bathara Kala. Ya. Yen kowe mung nyunut ing anakmu kanthi kanan jati temaing Walaya walau temaing jati ndak sakui. Anakmu ndak balik aku njaluk ijol. Oh, dadi kowe njaluk ijol. Bener. Ya, tapi ijol raga kandilan sukma tapi pitik kowe Bathara Kala. Yen pitik aku njaluk sing putih. Nek duwe ku ireng. Ora bakal tak pandhe. Nek duwe ku abang, ora tak sawang. Terus nek duwe ku sing lurik-lurik. Aku wegah lirik. Terus kowe nganggo putih mulus kowe werdine apa Bathara Kala? Netepi darmaning satria aku mbiyen aku janji marang kowe. Wis ora bakal wani-wani ganggu sing dadi karepmu. Dina iki ndak wujudake putih tandane ngresik. Tegese ora ana gegambaran apa-apa anakmu ndak balekake kanthi kanan sing resik. Tegese ora duwe sukerta maneh kowe mengkono. Oh, dadi apik kang dadi penggalih menak ngono buktekno anakku. Mundur sepecak gak udanani. Dibuktekno anakku diutahke. Senajan ning Bantala nanging anak-anakku ora ana sing cacat ora jingri. Ya bakal tak titipno kene. Titip jang gandeng ya. Bathara Kala, ayo mundur sak jangka tak pinangan njaluk.
Bedara kala aku nelakno gung panuwun sing gedhe karo kowe nyatane anakku wis kok utake kanthi waras wis gak wing meneh. Ya. Aku go nelakno gedhening panarimaku rene kowe wis maringi apa sing dadi karepku. Rene kowe lan aku wis entuk gawe banjur karepmu piye saiki? Ngene, aku durung mantep. Aku durung yakin yen pancen kowe durung janji karo aku ora bakal ngganggu keluargane Bapak Sahid Parmono sak keluarga. Iya. Bathara Kala bakal janji. Wis ora wani-wani mecak karase. Bapak Sahid Parmono malah keporo yen ganggu gawe. Dina iki kowe dadi seksine saka kiblat 10 kabeh kaulaku ra ndak parengake ganggu gawe marang keluargane Bapak Sahid. Kaya mengkono. Lah ngono iki sing tak karepno. Terus jaluk apa meneh Bapak ketemu? Satemene si akeh sing kudu ndak jaluk. Nanging aku rumangsa kalah. Rumangsa salah bengi iki marang kuwi. Wis ora maneka warna mung njaluk papan panggonan. Tadah kala mangsa saben dinane. Ya, kowe mlayu kidul ngulon. Glagah rayung kae padha bali. Waalaikumsalam. Kula pikantuk amanah melih saking ngene Bapak Sahid Parmono. Nggih, Bapak. Niki wau kan masrahaken putrane. Jejer iki. Putra niku 3 cacahe. Nggih. Lah niku panjenengan sampun ruwat napa dereng? Alhamdulillah sampun Bapak. Kanthi pikantuk dedungane para sanak kadan, wargane bapak ibune menika pangruwatan sampun rampung. Putra putrinipun sedaya sampun lukar saka bebaya. Nggih, matur nuwun sanget dhumateng panjenengan sami. Nggih, Bapak. Kula wakile Bapak Sahid Parmono. Nggih. Nggih. Lah niki wau ora ketang sekedhik niku enten wajibe malih panggih penebusan. Nggih, alhamdulillah. Lah nika panjenengan tampi nggih. Monggo nini wong wedok kibasan nomor donga. Nggih, alhamdulillah Bapak dari kupat luar. Aja supados lukar kajate diseseni tangga teparo sanak kadang sedaya nggih. Dalu niki monggo panjenengan ngoten sing pucuk Bapak. Pucuke nika nggih. Ah, niki diseni beras kuning kersane lukar kajate. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Panjenengan kalih Bapak Sukar ngudari kupat luar ateges sampun lukar kajate panjenengan. Nggih. Slamet disisani tangga teparo nggih sanak kadang sedaya. Lah niki gombal kangge putra putri panjenengan kok mboten anake sing dicaplok ngoten Bapak nggih. Ngeten. Bathara Kala niku ingkang dipun gondo niku kringetipun gondone bocah niki. Mulane kula slamur kalih pakaian kalih gombale niki ngoten Bapak nggih. Mendem gombal, mendem sengkalaku sak keluarga, muga-muga Gusti Allah ngabulaken sedaya niat kajat kula terus nyuwun apa mawon Pak nggih. Al-Fatihah nebi panjenengan cemplungno. Ngoten Pak nggih. Ampun mlebet griya lho ya. Nggih monggo. Mugi-mugi barokah kabul kajat panjenengan sak keluarga. Niki ngaten Pak nggih. Nggih. Rening panjenengan nika sampun pengruwatan sampun rampung. Niki kula badhe nyuwun pamit kondur wonten ing daleme Bapak Sahid Parmono. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Sakundure